Thank you.
Sri Narendra saking Puri Kinarebek Srimpi Bedaya Tinon Lambahira Kalon sembah nireng ulun kapara barisang marabeng arat mring sahanan ingkang mring kanan sing tasih maweh buka kang saweka Ilaheng awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langening wila pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinandara tutur katula tutula tulat mrih labjang parabdya winisuda ngupama pramaniskara karanta dadi miyeng jaman purwa Gangga-gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalata mangkiwa tekap wusana haning gewita tawang renggeng perlambang patumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang murahing kata sih gebyar dumadining wayang purwa Purakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linaras saya karaos mulat sarira hangrasa wani muruhing diri rasa rumangsa rumangsani lirik jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis ginelar emat daning pakliran yaiku sejatine hamriksani pagelaran inggih Purawa Surya Candra Darum yang ketika wis kinurbaga drating kawasa sahari aratri hangitri bawana Purwa tekeng duk sina gilir kemandi temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat ret ngulantang kartu mangkartu sinrambun tuya japapating krembyah dado padang kutu-kutu alang atoga burono yang buron tuya dado branan tanpa wicalan padang tarangan sinari sang banget nawing kang rasa merbawani jagat mungkin jagat wetan tuk mungup-mungup munggo ing kalinganmu kerabang merkangkah lamun kaiksyayan dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka kados me blakanan kiring abang ismu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta pucing gunung kini mulan gedan kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula dasih dene rasa ngupaya buka garap tegal sawahe anglur silur tan ana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garu rukune anggiring raja kayane sawanana binembagan sangkara manggi sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung iki blapapat lur kidul wetan kulon sinari jagat kang samya banyata rebutejo rebuta kuwung prandritatan wonten ingkang amadani kekuwing praja negaring Darawati ya negaring Dwaraka ya negaring Jenggalapura ya winastan negaring Jenggala-manik apan jaru karo pambringan kandha sang ratu ing manggih negaring Darawati temati saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi embang samudra
Binang langut kang tanpa pagut pegateng paningal kapantuk uriting Cakrawala maneh-maneh cakrek ing pewisik sawana kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam doang rombuyung rojo-rojo karang ditri rohi-rohi kelapa bumi subur pasiten pawur sadengah pinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtandhe iline kang pinara-para pelayune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngileni sawah nyang pategalaning sang Narakisma mokal pangulahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkageng sela sedaya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Paglar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan rinengga palwijing kang ngrembuyuk gegodhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik wen sansaya ngrembug lamun siang agdaring manggonan lamun wanci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang datonon caran kandang nganggo nancing malang lebet tebih saking tindak Durjana Judi samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ndrawati wana ngimbang gunung anggung rineksa mireng lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi hurek-hurekan lingkungan langgung-langgung lamun to tinalitis sampun samya samet mring sesanggeman sapen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane masinawadan daya dinayan sawijining mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temahan babar karya kenging binasake negaring Dwarawati nalika semana lagi mancik mring jaman kencana panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemah aripah kartata tutur raharja dasar negara kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuku setur tadu kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wawing keparengasta pusareng adil bangsa negaring Dwarawati wusana papan pernai dewi-dewi lamun kethek arane Paragosa Buta Paracika Dewa Wisik Pandhita Peparap lamun alin derongan jejuluk nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna Nalendra pawakuning bumi ingkang anggung anjejekaken kautaman brasta angkara murka risa jega lenggah madaring dampar kencana sinebo kayap sangjan peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro kawistara banyak dalang sawunggaling kacumas duwe panggo kang sarwa retna sami ngambil upacaring kerabon mulat sang ya para nayaka yang kawula sami gandeng pasisiran jejel riyel arapet pepet pipit prasasat atau pandenggul datar poselo laber sekateng merosih boing jaya mludak gendera rontek umbul-umbul kekitirangan danu yayah mondo mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa ngrendeng tumbay ngrapko jati ngarane mangsa katiga prandene sinten teng kemarang caket dener mangarsa muhung Senopati Ndrawati satring garba ruci sang Raden Hari Setyaki ya Raden Tambak Yuda Singa Mulang Jaya mengkaraken pinggahipun Sang Rekina Patih Udawa pidaleming widara kandhang parandene Sang Nata nampi pisawanira nata ing Raju Tresna Sang Prabu Stija Bumana Kasura Sang Nata arsa medharing sabda pangandika
nastanira Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udana menyang mancrah Warokmo aranggeng manik nara mata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring neca laliwaran leraki laci sireng raden wimbo kekanda amrek ingin katyuping
Rata Panda Saparan mangambar ngas Niwang Suksmana kang adili luwih ana sasmitaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggih datan awrat ora mengkuta dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara mesti wae ndadekake kaget sira tak miji ngadhep ana ngarsaning sun Kakang Patih Udawa Mbah nuk inggih diwaji semban kula pengayoman kula nrimat Dapada Prapting delahan Gusti kula Sang Rata Kanjeng sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wanter sabda tama paduka miji dhateng pisanipun ngabdi kewatian sinuwun ing jawi sanget katos sing manah pindharan salombo pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nang sareng caket anggen kula ngabiyanto wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula parang kula nyadong dawuh menapa ingkang samangke badhe paduka kadhawaken Mbah Nun inggih ya Kakang Patih Udawa jernyata sira iku ingkang ndak piji minangka dadi badal wakiling sun pranata tata rakiting kaprajan negara ing Dwarawati aturna mring panjenenganing sun sakmendhang aja nganti kang karempen Kakang Udawa menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan negaring Dwarawati tartentu sadoitan badhe ngujiwani para kawula samya sayekseka kapti akarya luhuring rusa bangsa tuwin negaring Dwaraka mandhapipun dumateng Sangya Prapti Prajuritan ingkang boten kendhat nggih tansah gegladen ulah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katemping marang wuku tartentu boten badhe anggep kuncanipun Gusti kula ing Dwarawati mekaten menggaturipun ngabdi kepatihan remuk kasawura putung semoga bandhem nasinipun Mbah Nun iki ya gawe bombong sarta marem tiasing sun awit jangkep kang dadi aturmu Kakang Patih ora liwat pakaryan kang utama wae tindakna selawasing urip Kakang Udawa menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula boten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhaping pepada paduka Gusti kula ing Dwarawati sinuwun ya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogatna nggonmu ngadhep sampun boten kirang sekecanggen kula ngabiyantara kadangipun Kakang Dimas Setyaki tambak yuda singa mulang jaya tak pijinggone siadi ngadhep padha kanthi raja sapratamu Setyaki menawi pasang Kalimantabi sinabeta kila tebina saking siku dendaning Ubathara Kaka Prabu wantar sabda paduka miji dhateng pisanipun ingkang rayi garba ruci iki ingkang rayipun Setyaki sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk tak tampa rat pangestuning sun wae tampan ana sampun saged kula pundi sarta padha tatanen barisaning para wadyabala ingkang gantung sepo aja ana nganti ingkang padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake sarta nembrama wigatining pasewakan Setyaki menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu kula boten badhe swala ngestaken dawuh Kaka Prabu ora mengko dhisik Atmajaku anak andungan Indrita bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti lan kasunyatan Setijaba Manara Kasura anggonmu prapta tedhak ning Prajanegara Ndarawati kinanten karaharjan sowan munggir anakku Traju Tresna lho namit pasang Kalimantabi sinabeta iki lho tebina saking siku dendaning dewa ya jagat pangestu Karwaya Bathara jagat lun mangke Rama Prabu parang padu Kanjeng Rama Prabu Ndarawati
amiji dhateng wiswanipun ingkang putra sowan kula saking Traju Trisna tumeka ing mriki saestu tebih saking Rubida awit pikantuk pangestu paduka miwah pengayomaning dewa sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu. Ya setija atur bekti marang wong tuwa pangestuning wong tuwa Mundarawati wae tampanana nukna inggih sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken daya kekiatan tumrap gesangipun ingkang putra pun setija Rama Prabu. Ora mengko dhisik sowan munjanur gunung kadingaren tanpa tinimbalan ana ing Prajanegara Dwaraka sajak semune anggembal wigati sabab yen to nyawang saka liringing netra munggir kaya dene wong ingkang kesusu yen kesusu apa ingkang mbok gayuh sarta apa ingkang mbok buru teka panapta sowan ana ngersanipun Rama Ndarawati duweni sloga sarta pasemon ingkang kaya mangkono mula tak paringi kalodhangan matur ngersanipun Rama nggih. Walah jagat pangestu wayah Bathara jagat nun mangke Rama Prabu sedaya lepat ingkang badhe kula aturaken diagung pangaksami. Ya ora dadi ngopo sejatosipun sowan kula wonten mriki menika sepisan tuwi kawijenganipun tiyang sepuh kuling Ndarawati saha kula asung bekti tuen sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Ya wis tak tampa. Ndungkap angka kalih sowan kula menika nganthi bawa leksana kanalindran ingkang sanget kula candhi Rama Prabu awit kula ngrumaosi dados jejering pamimpining praja mengku kebawat keprintah negaring Traju Trisna sampun dangu tuen mataun-taun anggen kula madhep nalindra nanging ugi wekdal punika malah sapunika nembe sepisan menika kula nandhang kacintrakan wonten negaring Traju Trisna. Liripun menapa sampun wonten tigang candra kanggan sakmangke negari kula nantuk karya sakmangke nulis sakmangke kula teteki talak brata semek Rana Rajamala bebantah bata sarimbat kula meminta nunutuh diri wonten ngarsaning Gusti ngakarya loka inggih Jawata dat kang mruwing dat nulis sakmangke dewa paring sasmita dhateng ngersanipun kang putra kula kinen sowan wonten ngersanipun tiyang sepuh kuling Ndarawati pramila gandeng sampun parapta sowan kula parama paring dawuh menggah kados pundi sira nusadaning negari kula ing Traju Trisna Rama. Lang-lang ramyan ingkang driya leri Yewang Candra awengan ing jas kato redan lemot kapyarsaning rujet para amreming driyama nawung kakawenging Hyang Wisesa tanana kang kuciwa raras ya jagat pangestu ngrawayang Bathara jagat Atmajaku nggir anak Prabu Setija kula wonten maring dawuh Rama Prabu gawe kaget aturmu kunjuk ngersaning pun Rama Ndarawati mangertiya sejatipun Rama tulung ari kapungkur antuk sabda tama pangandikaning dewa lumantar wasumpenan teges wangsiting Bathara ingkang wis tak tampa nggih mangertiya dina sakmengko iki dewa bakal matedhake kanugrahan wondene kanugrahan kuwi mengko bakal dadi sarana tentreming praja sok sapa wae ingkang gayuh
gandeng kepasang yuja katuju nginu Atmajaku Setija prapta ning Praja Negara Ndrawati kamangka kanthi sloga yaiku ingkang duweni gegayohan kepengin nentremake negaramu. Kanugrahan iki tak pasrahke mangsa baranggonmu bakal aku talak brata meminta ngersaning dewa nyuwun sih wilasaning Bathara. Kanugrahan iki gayuwen dimen bisa mukti sarta bisa usada negaramu. Waduh. Nyun mapunten Kanjeng Rama. Kula ngrumaosi menawi kula badhe kedah talak brata menika kula ngrumaosi bilih kula madeg nalindra menika kirang anggen kula lampah priatos. Yen ora diwiwiti dina samangka banjur arep besok apa nggih? Tak jlentrehke. Munggo jlentrehing kanugrahaning dewa ingkang bakal pinasrahake dening para titah sapa wae wenang gayuh. Wondene kanugrahan kuwi winastan ya sinebut Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari. Wondene kanugrahan kuwi mengko bakal gawe sarana pinardawa ya pinardawaning kamulyan negaramu kalamun kowe kasil gayuh. Wondene wahyu kuwi bakal tumedhak sarta ingkang dadi lantaran papan dununge mapan ana ing telenging Wanatri Basara ya Tik Brasara. Ing kono ana wujuding pertapan ingkang cahyane sumunar sumundeling awiyat bebasan ngungkuli marang perbawaning dewa Ngejawantah. Pertapan kuwi arane pertapan Guwa Karinawa. Wondene ning kono ana ing pecrabaan pertapan lenggah Sang Pinandita ya kuwi kang pemarep Sang Begawan Sukmaningrat. Yen to pancen sirat Majaku Setija kepengin gayuh katentreman marta diage tak pasrahi kanugrahan iki mangsa borong anggonmu bakal gayuh nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nalendra mbek marma sing sang katri gumulung Katri gumulung mangromak ing madya Kurta kurare kagiri kiri ronang gono magawe gelari rawang-wang Waladalah yu jagat pangestuwara Bathara jagat babar wisan cumepleng raosing manahipun kang putra ing Traji Trisna Rama sareng kula nampi sabda tama pangandika paduka lan menika sakmangke kula ngrumaosi kula rumangsa bilih sampun badhe wonten trontong-trontong sulak ing pepadang negari kula ing Traji Trisna sakmangke badhe manggih katentreman. Ya, yen mangkono ngenteni apa? Aja ngasi surup surya tak jaluk budhal tumuju ning pertapan Guwa Karinawa ngersaning Sang Begawan Sukmaningrat. Ih, malam gandeng sampun tetela lan terwaca inggih dados dawuhipun Rama Prabu. Daya-daya kula nyun pamit. Kula suwun pangestu paduka minangka tiyang sepuh kula candhi. Ya tak balang puja-puji santing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Setija.
saking malengganing nggih nata ing Trajutresna Sang Prabu Setija Bumana Kasura. Krana wis antuk karya anggen Nyangopadi pepajaring manah pinanggayuh tumurun ing kanugrahan. Daya-daya bidal saking negari Ndrawati minulat saking katebian Nata Kresna ya Sang Harimurti kang pinangka tiyang sepuh. Mulat saking katebian tindakira kang putreng Trajutresna sangsaya dangu sangsaya tebih temah ical kakedhepaken. Nggih nata ing Trajutresna nitih rata bidal saking negari Ndrawati. Dereng ngantos pantaraning dangu bebasan, dereng ngantos ical kumendenging kukus kang mangambar saking telenging unjukanipun para kawula. Parandene mangke para kawula samya alok bilih wonten priyagung ingkang ngabiyantur wonten negari Ndrawati. Lah sinten to punika tansah kejawi utusan saking negari Ngastina. Nenggih pandhita ing saka lima sang tapa Begawan Durna arep pepeh pindha satemetarangan damel kagyat slagane Sang Kumbayana wae. Sinong mati Sinong mati cakat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat pun mangke to paman Kumbayana Paman Durna rawuh wonten negari ing Ndrawati najan Kang inggih inggih. Sowan kula wonten praja negari Ndrawati nampi pangestu dalem sangipun Kang Putra Ndrawati mboten langkung kaprayogan. Wah sampun mboten kirang sikecak. Setyaki wonten dawuh. Ngigit-igit kepiye wae iki tamu agung. Oh iki. Mbagekno. Nuwun mangke Bapa Penemban Durna sarawipun wonten praja negari Ndrawati najan kula pun Setyaki ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Aku kok cubriya karo kowe. Cubriya liripun menapa? Kowe iki adan saben ngundang aku ki nyuk. Sagendakan iki kok mlipis basamu karo aku.
Sampun trep lan pantesipun menawi mapan wonten pasewakan. Tegese nek ora ning pasewakan aku tak tutuki. Mesti mawon. Aduh. Ya Setyaki, najan tok ora ikhlas manahmu. Tak tampa, pangestuku wae tampan ana ya Setyaki. Sampun saged kula pundi. Pun prayogiaken lenggahipun. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun mangke Penemban Durna. Sarawipun wonten Prajanegari Ndarawati najan kula ngabdi kepacan pun dawa. Ngaturaken sembah sungkem pabekti kula kunjuk. Patih Udawa iki. Lakar kalsan mekaten. Heeh, kowe ngaturake sembah ngersaning Sang Dr. Andes Durna. Wis tak tampa lihat pangestuku wae tampanan ya Udawa. Sampun sanget anggen kula pundi pun prayogiaken lenggahipun. Heeh, kaya wis ora kurang kepenak. Sampun pikantuk unjukan daharan menapa dereng? Pangestu murung Udawa. Tuku. Menjelang menika pendhita sugih. Menawi dereng pikantuk daharan, dereng pikantuk pasugatan kula aturi tumbas. Atos. Aja atos-atos to nek omong iki. Lho, nyuwun pamunten. Mboten atos pripun? Wong mboten atos mau diobatke, men piye carane men atos kok. Mboten angsal atos atur kula meniku lho. Nyelekit omonganmu kuwi. Nyelekit anggih dikukur. Apa sing dikukur ra? Nengane kok ora. Nuwun mangke pamanku Mbayana. Kados pundi nggih? Damel kejot setaning manahipun ingkang putra Ndarawati sowan sengkan-sengkan datan pepupuyan. Rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa sajak. Rawipun semua nggembol wigati. Lole kandang berkuduk manyar-manyar somorante hawelah kamanaga kula gabrit kantil buntuting selikur. Sowan kula sepisan wonten Prajanegari Ndarawati mriku tetinjo tuwi kawilujikan paduka angger anak Prabu Sri Bendara Kresna. Wantene samangke kula sampun kasembatan pinanggih kelawan Nata Ndarawati. Syukur binake sewu kula warga ageng ing Ndarawati tansah manggih kawilujikan angger. Inggih pamanku Mbayana inggih. Dungkap ingkang angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajikan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Kula kinen sowan wonten Prajanegari Ndarawati. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun teka anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Anak Prabu Duryudana menika nampi dawuh saking anak-anak kula pun para Pandhawa. Dados Pandhawa menika ngutus anak Prabu Duryudana, lajeng anak Prabu Duryudana ngutus kula. Lajeng kula ngutus sinten arepan. Dados menika namung mujudaken rantai, tali ranting ingkang boten wonten pedhotipun. Dados ingkang badhe kula aturaken menika wigatosipun para Pandhawa. Inggih. Kula sepisan matur nggih. Kula nampi dawuh saking anak Prabu Duryudana ingkang minangka lidah sinambung saking para Pandhawa meratelaken bilih samangke negari Ngamarta inggih punika ketaman pagebluk. Sangka bingung ing kawontenanipun para Pandhawa anggenipun nampi welaking dewa. Kamangka welaking dewa inggih wujud pagebluk mayangkara ingkang sakmangkipun raosaken dening para kawula negari Ngamarta. Malah sampun sumrambah wonten negari Ngastina lho, Ger. Lole kula menika bingung. Kula niki ngatasi kula niki ahli nujum. Nanging teka kula dereng saged ngatasi perkawis menika kula dereng saged mungkasi perkawis teka samangke malah damel kawontenan wonten negari Ngastina menika sangsaya risak. Nalika kula samangke meminton lutuh diri wonten ngersaning dat Kang Murwahing dat. Kula nyuwun wonten ngersaning Jawata Gusti Kang Akarya Loka. Kula nyuwun dawuhipun dewa. Kula pikantuk sasmita bilih kula kedah sowan wonten Prajanegari ing Ndarawati. Wonten ten ingkang dados wigatosipun kula badhe sepisan inggih punika atur gendrawasan. Awit negari Ngastina ketaman pagebluk ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuhoni dhateng dawuhing dewa. Kula kinen ngampil wujuding kaca paesan, Ger. Kula kinen kajatrisang kapirango rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya tukang balang ati. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Nuwun mangke pamanku Mbayana. Kula wonten dawuh. Kagjasataning manahipun ingkang putra Ndarawati sareng kula nampi pangandika paduka.
Ingkang paring dawuh bilih negari Ngastina ketaman pagebluk sepisan kula nderek prihatos. Inggih, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Menawi badhe nyuwun wujuding kaca paisan nyuwun pangapunten. Kalersan menika negari Ndrawati ugi dereng dangu. Dereng dangu nampi pagebluk saking ngersaning dewa wonten Nalendra bengkanane inggih menika jejulukipun pun Prabu Surasekti ingkang ngamuk punggung wonten negari Ndrawati piyambakipun kepingin bedah negari Ndrawati. Loh, estu inggih estu. Nderek priatos ger inggih nanging ewa semanten perkawis menika sampun saged pun rampungi sampun saged pun tentremaken. Ananging menawi nyengingi bab kaca paisan menika rak kagolong pusaka negari Ndrawati. Inggih, menika pusaka negari Ndrawati. Inggih. Gandeng ngemuti saha mangertosi ngawuni lakon ingkang kados mekaten pangamukipun Prabu Surasekti. Menika kula kinten sak mangke badhe ngembet dhateng kawontenaning pusaka negari Ndrawati menawi negara sak kabedah. Nulya pusaka badhe dados regemanipun Prabu Surasekti. Nulya sak mangke pusaka negari Ndrawati sedaya menika kula titipaken ing antawisipun dhateng Nayaka, Punggawa kaliyan kawula. Ngaten. Inggih. Menika namung kinarya jagi supados menawi negari kabedah pusaka sampun ngantos kaboyong pramila pusaka kula titipaken dhateng ngersaning para kawula ing Ndrawati. Katitik sepisan wujuding senjata cakra sakmenika kula titipaken wonten ngersanipun Kaka Prabu ing Mandura. Lajeng ingkang angka kalih wujuding sekar cangkok Wijaya Mulya kula titipaken dhateng pun Kakang Udawa ing Widara Kandhang. Lajeng panah Kyai Kesawa sakmangke kula titipaken dhateng kawula kula ingkang namipun Parja. Menika namung kinarya jagi sampun ngantos menawi negari kabedah pusaka ugi kaboyong. Inggih. Menawi kanten sedaya katitipaken dhateng para kadang sentana miwah kawula Nayaka miyang Punggawa negari Ndrawati nggih. Lajeng wujuding kaca paisan katitipaken dhateng sinten? Dipun titipaken dhateng sinten? Menawi senjata cakra pun titipaken dhateng sanipun ingkang Raga ing Mandura. Kula mboten betaken, kula ingkang kula betaken menika wujuding kaca paisan. Menawi sekar cangkok Wijaya Mulya pun titipaken dhateng pun Udawa kula ugi mboten betaken ingkang kula betaken menika kaca paisan. Lah mugi dados ing kawuningan dinten sakmenika wujuding kaca paisan kula titipaken dhateng ngersanipun kadang kula pun Setyaki pramila. Menawi badhe nyuwun ngambil wujuding kaca paisan kula aturi sak pirembagan kalian kadang kula pun Setyaki Paman Durna. Ya aku kok malah mundur. Menika estu napa pripun? Inggih. Menika saestu ngemuti kawontenan negari Ndrawati ingkang sakmangke nampi reretu Prabu Surasekti ngamuk wonten negari Ndrawati pusaka kula titipaken namung kinarya jagi kawontenan. Nggih. Kados pundi? Kaya maneh dititipke teng Sencaki to ya. Kula menika rak ya riku ajeng nembung sampun to. Sencaki menika Nayaka kula, Nayaka menika menawi kula dawuhi. Nayaka menika namung mbangun miturut kalian dawing Nalendra, dawing pangarep. Sampun ngantos kuwatoring manah. Paman Durna, inggih ngestaken dawuh. Menawi ngaten kula nyuwun dipalila kula badhe sak pirembagan kaliyan pun Sencaki. Monggo. Setyaki Wonten dawuh. Mara maju anggon musuhan. Paman Durna bakal sak pirembugan kelawan Siadi. Nggih staken dawuh. Majeng Sitigong Siti Tanaya. Majeng Tatan Posusila. Mijil tukanira Sang Senopati. Pona anggarot kanan riwe kumri wis pucak ing rawis yen sinabeta marang sagedeng murup dadi tahono
pundi? Teng mriki. Le rembukan iku teng mriki. Aku wedi kowe mendelik karo melintir brengose. Jajal nek sing to melintir ki liyane ra aku ra wedi. Kowe iki ya aja gawe giris pamanku Mbayana panjenengane iki arep rembug wigati karo kowe kok. Ih, Koko Prawi. Nyun diparilah, nyun papunten kula mengkeraken lenggah paduka. Ora dadi ngopo wis tak paringi dawuh. Piye Setyaki? Piye? Kira-kira yen to aku arep nyuwun ngambil wujuding kaca pesan mbok paringke apa ora? Nyun papunten. Perbaturna. Kula menika satriya. Kula menika satriya, panjenengan saderengipun ngrajut busana kasatriyan, saderengipun madeg pendhita wonten Sukalima. Sampeyan kuwi rak ya satriya sekti kalintang jayaning perang. Satriya kondhang kekasih Raden Kumbayana. Kondhang sekti, kondhang ampuh, sangka ampuhe nganti patutan duwe anak karo jaran. Cangkemmu. Larak menika estu. Wah, kowe iki aja mirang-mirangi aku ning ngarepe wong kok ta Setyaki. Kuwi iki wadi. Kowe iki kaya Nyuwun papunten. Wadi menika menawi tiyang sak jagat mboten sami ngapuningani nanging menika sampun kondhang kaloka dumugi manca negari. Bilih Durna patutan duwe anak karo jaran Betari Wilutama menika. wis. Ora sadrembang. Kuwi perkara kulawarga. Saiki sing arep tak rembug kuwi perkara negara. Ayo nek pancen kowe nggawa wujuding kaca pesan, wenehna. Lole, apa nek ora mbok wenehke apa kelakon negara Antrawati gedene kesatrian Garba Rusi tak bumi anges lho Setyaki, tak bumi anges. Ketok lorekmu, ketok gedhanmu Durna. Bareng kowe tekan negara Ndrawati. Jare kowe arep nyuwun ngambil kaca paesan kinarya sarana katentremaning Praja Negara Ngastina. Aku mung arep nuduhke jiwa kasatriyan. Ngelingi aku satriya, kowe mbiyen ya satriya sadurunge madeg Brahmana. Aku kepengin nyoba sepira kadigdayanmu. Mbok ya ora sah wasis nek omongan kuwi, Wong semene iki wis reti, Durna ki anggere ketemu Setyaki mesti jotosan. Lah nek jotosan sing menang sinten? Sing menang Setyaki. Waduh. Dadi wong semene iki wis reti, kowe iki ora sandat arep nyoba karo kadigdayanku. Aku ki sekti ya mbiyen. Nek saiki, kowe iki satriya saiki. Kowe satriya saiki beda karo satriya mbiyen, beda karo aku. Aku satriya jaman biyen, sekti ya sekti ning jaman biyen. Saiki ora sekti. Nek wis ketanggur perkara, wis kepentok kahanan. Kowe lagi muni kaya ngono. Coba nek sowanmu ki ora ning Praja Negara Ndrawati, coba nek sowanmu ning Ngamarta, mesti wis ngemprak-emprak cangkemmu. Ya, takoni Setyaki. Takoni. Saiki tak belakani, saiki tak buka sing dadi kasunyatane. Ngerti ya? Sejatine aku kuwi ora kok diutus dening anak Prabu Duryudana, ora. Nanging aku kuwi diutus karo Pandhawa. Merga apa? Wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kuwi dina sak mengko oncat saka negara Ngamarta. Lah oncate wujuding pustaka kuwi ora liya kejaba yeming merga dicolok karo anak Prabu Baladewa. Wela malah kakehan cangkem. Waduh, Den larak nolya den dugang nggih Sang Tapa Begawan Durna. Dawah wonten sak sela-selaning para kawula ingkang sami sibuk. Temah Sang Begawan Durna diurak sinambi ditutuki dening para kawula didadi dienggo bal-balan diuncal-uncalke ning jero kedal. Iya, modar we. Pendhita penyakit mumpung senengane. Aduh.
gol modar Durna ben modar. Pendhita ora iso ngenggoni tuane. Lah iya. Tekan negarane wong kok gawe kisruh. Cangkeme kebak wisa, cangkeme kebak penyakit, cangkeme kebak wisa. Omongane ra kene jaga, omongane ra kene diugemi. Mula patutan dianak karo jaran. Gol! Ben ajur sisan Durna, oh, ben putung balunge. Sik. Iki dompete Durna kecer. Oh, dibuka. Eneng isine apa? Wah, oh, lah bener mula pendhita kere. Sangu ming dit selawe. KTP ora eneng. Ketoke KTP-ne dienggo jaminan. Ayo. Weh, lah iki apa iki? Pendhita nggawa plembungan barang. Wis tuwa ora ngrumangsani tuane isih kaya bocah, malah dolanan plembungan barang. Aduh, nyanti mau tes makku kecer ngendi mau. Aduh, iki HP-ku iki. Aduh, satamange nanti ta ya. Kae delok kae anake kae. Hoo kae. Anake ning pojokan ora wani nulungi. Wis ben. Anake ning pojokan ora wani nulungi. Kledap-kledop nginceng bapakne kok. Wila malah geger karo kawula. Koko Prabu, piye? Nyatanipun ingkang sami seba menika sami mboten remen kalian pun Begawan Durna. Ben modar ya kok. Aja kejem-kejem karo aku to ya Mas. Aku tekan kene iki arep golek nugrah. Aku tekan kene iki arep golek ketentreman. Ketentreman opo? Wis wong semene wis ngerti. Durna tekan kene iki arep gawe kisruh. Kae delok kae. Ora konangan to. Durna tekan kene nggawa Kurawa. Oh, lah edan gabyok wedang. Aduh, kroyak semut kok iki kok. Nyiram jarik kaya pas tengah. Gabyok wedang kei mrisa. Pendhita tuwek ora iso ngenggoni umure. Sencaki kula wonten dawuh. Dawuh ana para kawula aja ngasi padha regejekan perkara iki dirampungke. Wis tak dawuh. Marom Setyaki kepiye? Nyuwun papunten. Durna ngantos kula pulasara tekani semanten. Ora apa-apa. Wong pancen kaca paesan ya mbok gawa.
Napa nggih to Yayi Mas? Apa nggih panjenengan gawa? Apa Kakang Udawa? Kaca paesan iku lho. Napa nggih estu panjenengan asta? Kowe iki ora apal karo laga-lagane Koko Prabu. Jebule ming Samudani. Samudana. Lah nggih Samudana. Sampeyan ngomongi Samudani. Senes sing bener Samudana. Ngeyelmu ora ngeyel ora entuk pulian kok Yayi Mas. Pripun? Udawa apa kowe iki ya rumangsa tak pasrahi Sekar Cangkok Wijaya Mulya? Mboten. Mboten rumaos. Wala jebul menika kula wau namung sandiwara. Lah iya. Iya. Le aku ora seneng kuwi dadak gawe Karti Sampeka. Kados pundi? Durna wis kepepet kahanane rumangsa diluputke. Pakune. Lah iya. Syukur pakune sing neyeng dadi Durna iki mulih saking mriki menyuntikke tetanes. Iya, Kakang Udawa. Nggih. Tentremna kahanan para janagara Dwarawati sencaki wonten dawuh. Mangsa Baranga Kurawa 100 sak hereh-hereh kae undurna aja ngasih mbebuthek banyu bening kanan negara Dwarawati. Sabab apa? Kuwatir ingsun yen to nganti para kawula ingkang ora mangerteni kencang kimpuling lakon pojok plereting kahanan ora ngerti kanan sing saknyatane nulya kasempik ing aradan. Para kawula kula kinten menawi kula kanthi sedaya padat karya ngundurke kalian pun para sata Kurawa tartemtu gisagah padha sampun mirsani piyambak Durna mawon diemu-emu menika kula wau. Lah iya. Ha iki digiajul kula sondul tekan mriku ditendang melih entek-entekane gul. Lah iya nggih. Yen mangkono mangsa bareng katentreman tak pasrahke ngersaning Siadi. Kakang Udawa, kula wonten paring dawuh sinuwun. Bubarno kang padha sibu ingsun kundur ngedaton nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kae kados pundi? Gelas sing dienggo nggabyok Begawan Durna kae. Kae sampah-sampah diresiki ya Udawa. Ngestaken dawuh. Wah, kawula iki jan kisruh kabeh doan. Dompete Durna nika apa pripun nggih kanane nggih. Lah mbuh. Nggih. Nyun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Udawa. Wis paripurna gati ning pananggilan. Arsa Sang Nata Kundura ngadaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangjaning para Banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring keprabon. Kawistor saking katebian tindak nyosang Sri Naranata mawa Prabawa katiron saking Mandrawa candrane yayah dewa tumurun kairing widodara widodari dewa dewi Surana miyang Surani.